Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Wa zidna 'ilman wa 'amalan wa ikhlasan wa qabulan. Amin amin ya rabbal alamin. Wa ba'du fa bis sanadil muttasil ila al-Imam at-Tirmidzi radhiyallahu anhu qala babun ma jaa fi 'aisyin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bab niki njelasaken tentang kehidupannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus kepiye nduk biyen Kanjeng Nabi gesange ya kesehariannya pripun. Ya dahare napa mawon. Niki iku sing dibahas niku. Ya sebetulnya teng sadereng-saderenge niku pun wonten pembahasan sing mirip kados ngeten. Nah, tapi niki wonten ya, mungkin diulangi malih karena ada beberapa tambahan ngoten. Terus iki jelasaken bagaimana dulu Kanjeng Nabi hidupnya Kanjeng Nabi kados pripun. Keadaannya Kanjeng Nabi kados pripun. Wabihi qala haddatsana Qutaibah bin Sa'id qala haddatsana Abul Ahwasi an Simak bin Harbin qala sami'tu Nu'man bin Bashir yaqulu alastum fi ta'amin wa syarabin ma syi'tum laqad ra'aytu nabiyyakum sallallahu alaihi wasallam wa ma yajidu min ad-daqali ma yamla'u batnah. Dulu ada sahabat jenenge An-Nu'man ibn Bashir. An-Nu'man ibn Bashir niki nate ngendikan ya mungkin teng murid-muride nggih ning para tabi'in mungkin ya. Wis beliau dawuh ngeten. Alastum fi ta'amin wa syarabin ma syi'tum. Ya, bukankah kalian sekarang ini dalam keadaan ya iso mangan, iso ngombe sak karepe sampean. Jadi artinya pengen apa wae iso. Ya. Pengen apa wae makme atau ngombene saged. Wis serba enak. Ya. Jadi serba longgar, serba enak, gak susah. Nah niki beliau langsung ngendikan ya iki ngelingno supaya napa saged niru jejake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah beliau ngelingke laqad ra'aitu nabiyyakum wa ma yajidu minad daqali ma yamla'u batnah. Sungguh aku pernah melihat Nabi kalian yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dulu Kanjeng Nabi pernah tidak menemukan dari kurma sing elek. Ad-daqal niku kurma sing elek. Nggih. Kurma sing elek nggih tidak Kanjeng Nabi tidak menemukan dari kurma sing elek sing nyukupi gawe ngebaki perute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya napa Kanjeng Nabi niki dalam keadaan susah. Ya, dalam keadaan apa? Susah ya. Terus bahkan kurma elek pun ya ora iso nggawe wareg nggih. Mboten Kanjeng Nabi mboten nemu padahal kurma elek nggih. Padahal kurma sing mboten sae ngoten mawon didhahar sing saged ngwareki ngoten mboten wonten. Lah iki kalian wis enak-enak nggih, mangan apa wae, ngombe apa wae sing sampean karepno, serba tersedia. Nah, iku ya padha kudu ngeling-eling ya biyen Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepiye susahe. Nggih. Iku ngoten niki ya padha ae tak elingno sampean nggih. Ya sampean ning kene iki ya semangane ya serba kecukupan, ngombene nggih serba kecukupan. Kula nak ningali niku ya ning pondok kene iki tak tingali kok nanti bandingno ning pondok-pondok liya kok enak-enak mangane. Ya kok enak nggih. Iki nek ana jajan turahan utawa iku ya saking napa jenenge ya katae mak-eman ya kadang sampai ora kepangan. Nduk biyen kula mondok iku sono jajanan switik ngono iku wah nggih rebutan ya apa jenenge. Pemeneh kok misal ana kanca sing lagi mbalik ke pondok ke omah ning pondok. Nah, iki mesti do ditagih. IN-e ndi IN-e? Ngerti IN? Apa nek kene jenenge apa? Nah, ya IN inu-inu. IN-e ndi?
iku padahal jajan sithik ngono iku langsung royokan entek ya. Nah iki aku yo ngelingke sampean iki kene yo enak serba enak iku kudune disyukuri nikmate. Nggih, kudu disyukuri. Cara nyukurine pripun? Cara mensyukurine sampean aja sampe buang-buang nikmat sing dikirim sing diparingi Gusti Allah kanggo sampean. Iki ana aman nggih, sing turah apa piye. Nek iso dientekno. Nggih, nek saged napa ditelaske aja sampe dibuang-buang. Nggih. Kok misal nggih wis ora doyan utawa wis wareg misalkan. Ya, iku kula nyuwun tulung nggih, iku nek iso disisihno. Ya nek sing kangkang ning isor iku misal dikeki wadah apa cething ta apa ngoten niku digawe wadah pakanan sing mboten kepangan. Nggih to kono-kono. Dadi aja anggere dibuang, arep kono-kono engko ben iso dimanfaatno. Ya ning buri ki ana makhluk-makhluke Gusti Allah sing jenenge bebek nggih. Terus ana makhluke Gusti Allah sing jenenge pite. Iku kan iso dimanfaatno. Ya jadi aja sampai buak-buak. Ya ampun sampai napa? Buak. Terus iku minangka carane nyukuri ning nikmat. Nah, saniki serba kecukupan enak kabeh lah. Ndok biyen nek ningali sakniki iku anak kula napa sing cilik ngono sak wong sak ndok. Ndok biyen lah. Nggih, ndok biyen niku bapak balik kok hajatan nggih entuk sak ndok ngoten niku dibagi. Sak ndok itu dibagi telu. Dadi ora kok sak ndok itu di monopoli wong siji ngoten mboten. Nggih. Iku ngoten nggih kudu napa perlu disyukuri nggih. Disyukuri sing estu. Lah cara nyukuri napa mau nggih aja sampe buak nggih. Nek iso ya ditelasno mamane. Ya bahkan Syekh Muhammad ya juga ana ulama saking Pekalongan Yai Taufik niku Masya Allah resik banget. Jadi dahar niku nggih, dahar niku piringe ketok resik pol. Pokoke gak ana upa siji sing ya sing isih ana ning kono. Wis resik. Ya, nah kaya ngono iku lho cara nikmati cara mensyukuri nikmat kaya ngono kuwi. Nggih dintekno nggih dan dadi manfaat. Ya, nah Habib Lutfi niku biasane ngendikan ya cara apa jenenge ben iso mensyukuri iku sampean bayangno nggih sego niku betapa lama prosesnya. Jadi sego akhirnya jadi sego. Nah, asale ndok biyen dadi bibit terus batu niku ya engko ditandur iki prosesnya ya suwe. Ya engko nek ana apa jenenge suket-suket ya dicipuki. Ya terus engko diwehi apa jenenge di kei apa rabuk tah napa iku lah. Ya. Wis suwe Pak. Engko wis dadi nggih. Engko dipanen. Iki engko lagi di napa sing isih ning ya gagange ku engko di protoli siji nggih di apa iku diselap ta apa ora diselap ya. Apa jenenge? Ngedos sini ngedos ya aku eling ndak biyen tau melok ngedos kula cilikane nggih ya ngedos ya didos engko gabahe dadi yu ngono pun engko dipeme nggih nah, terus lagian engko diselap wis dadi beras cilik-cilik ngono iku nah, engko dimasak jadi prosesnya suwe kaya ngono kuwi ya dan setiap prosesnya iku ana orang yang apa jenenge kerja keras dalam memproses iku mau. Jadi aja sampai ana sak upa misalkan sak upa iku sing sampai kecer niku aja sampai. Nggih nek saged terus ditelaske ngoten nggih. Ya kok misal ya untuk bala-bala misal ndak habis ya dimanfaatno piye manfaate lah ya. Ya niku sebaliknya terus Kanjeng Nabi niki nduk biyen nggih susah.
ya hidupe susah. Niki wonten sahabat yang ngelingno mungkin murid-muridnya ya kalian iki do enak-enak do ilingo Kanjeng Nabi luwih susah. Dadi ben ya ana ngerime barang lah nggih. Wabihi qala haddatsana Harun bin Ishaq al-Hamdani qala haddatsana Abdatu an Hisham bin Urwah an abihi an Aisyah qalat kunna ala Muhammadin namkusu syahrun ma nastauqitu binarin in huwa illa tamru wal ma. Sayyidah Aisyah niki garwanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau ngendikan kunna dulu kita sing dimaksud ala Muhammadin ya yaitu adalah napa keluargane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah ya 1 bulan tidak pernah menghidupkan api ya syahron manastauqitu binar artinya tidak pernah masak ya gak tahu masak wong saiki ngomong gak tahu masak ngono encen jajan ning jopo ya nek biyen zaman Kanjeng Nabi gak masak artine napa ya gak mungkin ora ana bahane ya ora ana bahan utawa ora ana dhuwit sing tuku bahan sing iso dimasak. Oke. Niku saking fakire ngoten. Saking fakire ngoten. Ya, jadi 1 bulan ora masak. Nggih. Ora masak ya ora jajan ngoten mboten ya ora masak ya karena minimnya napa arta sing gawe niku. Lah, dahare napa? In huwa illa tamru wal ma. Sing didahar setiap harinya iku adalah banyu ambekan kurma wis iku tok. Dadi ora masak daging, apa meneh kok daging ya daging wis jarang banget Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahar daging. Iku ngoten ya. Nah iki nunjukno betapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih pernah di masa kados ngoten. Nggih. Tapi ya bolak-balik aku ngomong ning sampean kita maos ya teng hadis-hadis bahwa Kanjeng Nabi boten gadah butuhe ya, Kanjeng Nabi kok butuh utawa Kanjeng Nabi miskin niku miskin ikhtiyari artinya napa iki pilihan beliau ya padahal beliau wis ditawani ambek gunung dadi emas beliau gak kersa lebih memilih ya hidup sing sederhana kados ngoten ya nah awak dhewe miskin ittirari ya karena ora iso sugih ngono ya jadi ora kok ini tak kei gununge ngomong ning awak dhewe ini tak dadi emas ora kaya ngono kuwi ora kaya Kanjeng Nabi ya niku ngoten. Wa bihi qala haddatsana Abdullah ibnu Abi Ziyad qala haddatsana Sayyarun ya. Qala haddatsana Sayyarun qala haddatsana Sahl bin Aslamah an Yazid bin Abi Mansur an Anas an Abi Talhah qala syakawna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam al-ju'a wa rafa'na an butunina an hajarin farafa'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an batnihi an hajarain. Dulu niki diriwayatno saking Sayyidina Anas saking Abi Talhah. Nggih. Dulu Abu Talhah ya ugi ambekan sahabat-sahabat sanes niku nate mara teng Kanjeng Nabi. Curhat ning Kanjeng Nabi, ya Rasulullah. Ngeleh ya Rasulullah. Terus bariku mbuka napa wetenge ya terus ngetokno watu sak wong. Badane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aku ya padha ngetokno Kanjeng Nabi ngetokno kalih watu. Artinya napa niki ya nek para sahabat iku ngeleh Kanjeng Nabi luweh ngeleh ya diganjel 2 batu nggih. Ya ganjel watu niku supaya napa supaya ya rasa ngeleh iku mau ya ngeleh kan lara bareng nggih. Ya iku rada napa jenenge ya, berkurang nggih karena dengan ganjel batu iku mau. Nah, iki pemimpin kok ngene iki. Nggih, pemimpin kok ngene iki kudu siap rekoso. Nek masyarakate rekoso level nggih, level 1, nggih, level biasa. Napa jenenge pemimpinnya kudu siap rekoso level 2 atau level sing luweh iku lah daripada masyarakate. Lah Kanjeng Nabi niki mraktekke kados ngoten. Terus
Ana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika dawuh ngono para sahabat nggih langsung sami'na wa ata'na. Soale Kanjeng Nabi gak trimo teori-teori tok. Ayo do sabar ngeleh. Ya, do sabar nek kena musibah. Tapi beliau piyambak tapi iku nek awake dhewe napa jenenge enak-enakan nek mangan. Tong nginep ning hotel bintang 5. Terus ngomong, "Ayo do sabar, ayo do sabar." Lah iki yo do jerit kabeh. Sampeyan ngomong sabar. Nah, tapi turun ning hotel penuh dengan kemewahan. Nah, Kanjeng Nabi tidak seperti itu. Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika ngajak sabar, yo Kanjeng Nabi nek nglampahi nggih ana sing susah-susah ngoten Kanjeng Nabi nglampahi dan beliau sendiri yang sabar. Nggih. Beliau sendiri juga ikut sabar. Mulane nek ndhawuhi para sahabat, akhirnya para sahabat nggih ndereke. Ya, karena benar-benar beliau pemimpin yang luar biasa. Nggih. Sebalik. Qala Abu Isa hadza haditsun gharibun min hadisi Abi Talhah la na'rifuhu illa min hadzal wajhi. Wa ma'na qawlihi wa rafa'na an butunina an hajarin qala kana ahaduhum yashuddu fi batnihi al-hajara min al-jahdi wad-dha'fi alladhi bihi min al-ju'. Maksud ya naleni apa ning wetenge watu iku maksudnya apa ya karena ya nahan rodok lara, nahan lemah iku. Wa bihi qala haddatsana Muhammad bin Ismail qala haddatsana Adam bin Abi Iyas qala haddatsana Syaiban Abu Muawiyah qala haddatsana Abdul Malik bin Umair an Abi Salamah an Ibni Abdurrahman an Abi Hurairah qala kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi sa'atin la yakhruju fiha wa la yalqahu fiha ahadun. فأتاه أبو بكر فقال ما جاء بك يا أبا بكر قال خرجت ألقى رسول الله صلى الله عليه وسلم وأنظر في وجهه والتسليم عليه فلم يلبس أن جاء عمر فقال ما جاء بك يا عمر قال الجوع يا رسول الله قال صلى الله عليه وسلم وأنا قد وجدت بعد ذلك فانطلقوا إلى منزل أبي الهيثم ابن التيهان الأنصاري وكان رجلا كثير النخل والشاء ولم يكن له خدم فلم يجدوه فقالوا لامرأته أين صاحبك فقالت انطلق يستعذب لنا الماء فلم يلبثوا أن جاء أبو الهيثم بقربة يصعبها فوضعها ثم جاء يلتزم النبي صلى الله عليه وسلم ويفتيه بأبيه وأمه ثم انطلق بهم إلى حديقته فبسط لهم بساطا ثم انطلق إلى نخلة فجاء بقنو فوضعه فقال النبي صلى الله عليه وسلم أفلا تنقيت لنا من رطبه ya faqala ya Rasulullah inni aradtu an takhtaru aw takhayyaru min rutabihi wa busrihi fa'akalu wa syarabu min dhalikal ma'i faqala hadha walladhi nafsi biyadihi minan na'imi alladhi tus'aluna anhu yawmal qiyamah dhillun baridun wa rutabun tayyibun wa ma'un baridun fantalaqa Abul Haytham liyasna'a lahum ta'ama faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la tadhbahanna lana dhata darrin fadhbaha lahum anaqan aw jadya fa'atahum biha fa'akalu faqala sallallahu alaihi wasallam hal laka khatimun qala la qala fa idza atana sabyun fa'tina fa'utiya sallallahu alaihi wasallam fa'abi ra'saini laisa ma'ahuma salisun fa'atahu Abul Haytham faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ikhtar minhuma faqala ya Rasulullah ikhtar li faqala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam innal mustashara mu'taman khudh hadha fa inni ra'aituhu yusalli wastawsi bihi ma'rufa fantalaqa Abul Haytham ila imra'atihi fa akhbaraha biqauli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqalat imra'atuhu ma anta bibalighin haqqa ma qala fihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam illa bi an tu'tiqah qala fa huwa 'atiqun
Faqala sallallahu alaihi wasallam, innallaha lam yab'ats nabiyyan wala khalifatan illa walahu bitanatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkari wa bitanatun la ta'luhu khabala wa man yuqa bitanatas su'i faqad uqi. Niki hadis rada panjang gede nggih, tapi niki pelajaran banyak nih. Kathah pelajaran yang bisa diambil saking hadis menika. Yaiku napa? Bahwa suatu ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku medal saking dalem. Nggih, medal saking dalem teng suatu tempat ngoten nggih, medal pokoke medal saking dalem. Niku di saat yang mana beliau di waktu niku jarang keluar. Ya lumrahe biasanya nggih teng dalem, tapi teng wekdal niku ya Kanjeng Nabi medal. Ya niki ana kemungkinan dua kemungkinan, mbuh nek mboten siang nggih dalu. Nggih, dua-duanya wonten hadis yang mendukung. Ya duka mbuh siang, duka dalu. Pokoke di waktu niku Kanjeng Nabi jarang medal ngoten lah. Terus jarang manggihi tiang. Nah, terus badhe niku ya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pas teng Jawi, ya teng suatu tempat niku wau, terus Sayyidina Abu Bakar moro datang. Akhirnya Kanjeng Nabi ya tanglet teng Sayyidina Abu Bakar. Maja abika ya Abu Bakar. Ya, hei Abu Bakar, apa motivasimu kamu teko? Lapo teko kamu? Jamangane ngono lah. Ya, lapo teko. Terus Sayyidina Abu Bakar ngendikan, kharajtu alqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa anzuru fi wajhihi wa taslima alaihi. Nggih kula mara teng mriki ya Rasulullah, cuman pengen manggihi jenengan. Nggih, pengen kepanggih panjenengan, pengen ningali wajahe panjenengan, pengen nyalami panjenengan. Oh, niku Sayyidina Abu Bakar ngoten, masyaallah ya, padahal ya sering kepanggih nggih, tapi mungkin ya kangen beliau teng Kanjeng Nabi, pengen ningali wajahe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pengen ya uluk salam teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya sedok engkas nggih, bakdo niku enggak berselang lama Sayyidina Umar moro. Bukan Sayyidina Abu Bakar, ya wis kumpul kali Kanjeng Nabi, terus bakdo niku ya Sayyidina Umar moro. Ya dinakleti malih dening Kanjeng Nabi. Umar lapo kamu moro? Nek mau Sayyidina Abu Bakar niku nggih, Sayyidina Abu Bakar tak jawabe kula pengen panggih jenengan, pengen ningali jenengan. Nah iki Sayyidina Umar nggih, iki rada blak-blakan. Nggih, rada blak-blakan. Lapo moro? Jawabane alju'u ya Rasulullah, ngeleh kula ya Rasulullah. Kula lapar. Terus dawuhe Kanjeng Nabi, wa ana qad wajadtu ba'da dzalika. Aku ya padha ya rada ngeleh iki. Aku ya padha rada ngeleh. Ya, terus badhe niku beliau bertiga niki akhirnya ya ayo lunga. Ya kemungkinan besar ya atas napa jenenge dawuh saking Kanjeng Nabi. Saya udah mangkat. Ya, terus akhirnya udah berangkat maring pundi teng daleme Abul Haitsam Ibn Tayyihan. Niki salah setunggal sahabate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang gadah kebun kurma, kurmane nggih kathah, wedhuse nggih kathah. Nah, pada saat itu ya Abul Haitsam niki mboten gadah khodam, mboten gadah pembantu utawa mboten gadah budak. Ya sing saged diperintah-perintah. Nah, sehingga ya, pas Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dua sahabatnya niku mara teng daleme niki ora kepanggih kalihan Abul Haitsam, tapi kepanggihe kalih garwane. Nggih. Kepanggih kalih garwane. Nah, terus tanglet, "Aina sahibuki?" Kanjeng Nabi tanglet. Ya atau mereka niki tanglet. "Endi bojomu endi?" Ya, bapak endi? Nah, ngono ya. Ya, garwane sampean pundi? Jawabane sing garwane Abul Haitsam wau, "Nggih, garwa kula nembe tindak golek banyu sing eco yasta'dzibu lanal ma'a." Jadi pengen napa mundut ya mungkin saking sumur napa-napa kagem kita niki ya kagem keluarga mundut toyo.
Ya, mundut dhewe, nggih mundut dhewe. Soale napa mboten gadah napa mau? Mboten gadah pembantu atau mboten gadah budak. Nah, tapi mundut piyambak. Terus ya wis enteni. Akhirnya dinteni ya gang sedelok engkas Abul Haisam mara. Nggih, mara mbeto napa? Mbeto wadah sing kebak dengan banyu sing eco niku wau. Ya terus bariku diselehno. Ya ngertos Kanjeng Nabi rawuh, iku diselehno terus badane ku nggih salaman teng Kanjeng Nabi terus wis fokus ngadep teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya semaja yaltazimun nabiyya. Yaltazimun nabi ku apa? Ya iltizam ning Kanjeng Nabi fokus khidmah ning Kanjeng Nabi ngoten niku lah. Terus wa yufattihi bi abihi wa ummihi. Ya yang ngendikan fidaka abi wa ummi ngono fidaka ya abi wa ummi niku wis dawuhan sing biasa digunakno untuk nak manane nggih maknane iku orang tua saya ayah dan ibu saya tebusan bagi panjenengan ya Rasulullah. Artinya ya kita siap khidmah ning jenengan lah gampangane ngoten ya gampangane ngoten iku mau terus batone kok ya iku kan diparani ning daleme nggih diparani ning daleme terus akhirnya ya Sayyidina Abul Haisam niki sahabat Abul Haisam ngajak beliau bertiga ayo teng kebun mawon teng kebun kurma ya bareng tekan kebun kurma terus badane ku digelarno gelaran nggih kok sakniki yo karpet ngono karena gelaran kemudian ya dipinarakno Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar ini dipinarakno monggo pinarak terus badane iki badane ku Abul Haisam niki golek kurma iku ning kebun kurmane ya dadi mundutno kurmane niku sak terus di napa dipundhut sak tangkai apa-apa silahe nggih terus langsung kuatah ngoten niku lho jadi mboten dipundhut sedunggal-sedunggal ngoten mboten tapi langsung kuatah terus disugatke teng Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi afala tanaqqaita lana min rutabih ya kok mbok jiwono kabeh ya mbok sogatno kabeh kok mboten mbok pilihno sing sangka kurma-kurma basah wae sing wis gampangane sing wis mateng-mateng wae ya sing liyane sing durung mateng iku ben iso mateng kok terus dawuh sapa Abul Haisam niki ya Rasulullah inni aratu an takhtaru utawa an takhayyaru min rutabihi wa busarih. Terus Abul Haisam niki ngendikan ya Rasulullah, nggih kula memang sengaja mundhut niki sedanten supados jenengan saged milih piyambak nggih. Nek jenengan ngersakaken sing pun mateng nggih saged, sing dereng mateng nggih sing rada enom-enom nggih saged. Jadi nom-nomane kurma niku nggih saged dipangan, ya enak juga nggih. Terus ben maringi napa banyak jenis lah nggih. Teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ben saged Kanjeng Nabi milih piyambak. Akhirnya Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar niki do dahar saking ku mau ya. Terus ngombe sangka banyu tadi juga. Dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku padahal ya perkara sing sederhana nggih. Perkara sing sederhana iku mau apa ngiyup ning isor ya wit kurma ya. Terus badane ku dahar apa kurma kemudian ngombe air putih atau air sing seger niku dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau ngendikan ngelingno hadza walladzi nafsi biyadihi minan na'imil ladzi tus'aluna anhu yaumal qiyamah iki lho lagi nikmati koyo ngono iku nggih iki lho demi Allah nggih iki termasuk nikmat sing besok kalian bakal ditakoni Gusti Allah, dijaluki pertanggungjawaban dening Gusti Allah besok ning dina kiamat. Padahal nggih iku padahal ya gak sepiro kurma terus bariku. Ya ngoten mawon beliau nggih saking luar biasane nggih selalu menghadirkan ya besok ning akhirat kaya apa nggih. Dadi ngelingno iki lho besok jaluki pertanggungjawaban ning akhirat. Ya, apa meneh wis pokoke kabeh jaluki pertanggungjawaban. Sampeyan mangan enak-enak ya, enak-enak kabeh ya iku dijaluki pertanggungjawaban dening Gusti Allah besok. Ya ditakoni, iki teko ndi misalkan.
iki bar mangan iki kekuatannya mbok gawe apa? Wah, ayo ditakokno barang besok. Ya. Kemudian Kanjeng Nabi iki besok bakal dijaluki pertanggungjawaban dening Gusti Allah ning dina kiamat. Apa wae mau sing dimaksud iki apa? Zillun baridun. Ya, iup-iupan sing adem. Iup-iupan sing adem ning isor pohon kurma mau. Terus suwaru tabun thayyibun. Ya, kurma sing enak. Wa maun baridun, banyu sing seger. Iki besok bakal dijaluki pertanggungjawaban ning akhirat. Lajeng badhe niku nggih Abul Haisam, sahabat Abul Haisam sing gadah kebun niki wau akhire teng mriku teng kebune niku wonten ya juga ana kandang kambingnya juga nggih. Akhire Abul Haisam niki ya berangkat kagem napa? Kagem nyiapno daharan kagem beliau bertiga. Sekedap nggih Kanjeng Nabi niki kula tak siapaken daharane. Terus dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ngelengke la tazbahanna lana dzata darrin. Nek sampeyan apa nyiapno, apa nyembelih wedhus, aja nyembelih wedhus sing apa jenenge saged ngetokno susune. Artinya ada yang nembe masa-masa produktif. Nggih, produktif ngedalaken susu. Niku aja mbok sembelih iku mau. Sing liyane ae. Terus akhirnya Abul Haisam niki ya iku milih ya sejenis wedhus sing ya kurang dari 1 tahun lah ngoten. Ya sing isih cilikan, isih apa? Cilikane wedhus apa jenenge? Cempe ya. Nah, cempe ya sing isih cempe. Terus bakdo niku ya dimasak terus didaharke teng Kanjeng Nabi Muhammad SAW, disogatke teng Kanjeng Nabi, sahabatke Sayyidina dah disogatke teng Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Kemudian nggih iku harus dihormati kabeh niku, ngormati luar biasa niku Abul Haisam. Masyaallah. Terus saking takzime teng Kanjeng Nabi ngoten nggih, luar biasa. Lah kaya ngene iki repot sing model kaya ngeten iki bukan termasuk repot atau takalluf sing dilarang. Nggih. Nak takalluf sing dilarang atau repot sing dilarang iku sing sampai ngrepotno beratno awak dhewe. Nah kaya ngene iki mboten. Ya. Nah kaya ngeten iki bukan termasuk takalluf atau ngrepotno sing dilarang. Kenapa? Karena beliau memang seneng wonten karawuhan Kanjeng Nabi, karawuhan Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar. Terus badhe niku wedhuse ya ana. Wedhuse ana, ya banyu ana, bahan-bahan masak ya ana. Terus niki mboten termasuk repot sing dilarang. Nah sing repot sing dilarang kayak piye contone? Contone misalkan sampean ana tamu. Terus iki gak duwe duit, nggih. Gak duwe duit, nggih. Terus badhe niku utang-utang. Utang-utang sing sekirane beratno. Sampean kangelan bayare. Lah kaya ngene iki repot atau takalluf sing dilarang kaya ngene iki. Paham nggih? Paham mboten? Nah, terus ngoten ya. Nah, terus iki mohon dihormati dengan luar biasa ya. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nek beliau dihormati, dikasih-kasih kados ngoten, beliau pasti bales. Pasti bales beliau. Wonten teng sugal hadis tahadau tahabbau. Podo saling hadiahilah kalian, maka kalian saling cinta, saling seneng. Lah Kanjeng Nabi diparingi ya dihormati kanthi luar biasa niki, disuguhi dengan luar biasa niki. Ya Kanjeng Nabi nggih pengen bales. Balasan apa? Balas kebaikan niku dengan cara napa? Iki Kanjeng Nabi akhirnya tanglet ning Abul Haisam. Ya Abul Haisam, halaka khadimun, apa awakmu duwe khadim? Duwe pembantu atau zaman semono sing maksud khadim iku ya duwe budak apa ora awakmu? Ngapunten Kanjeng Nabi mboten gadah e. Oh ya wis, engko nek aku ya untuk budak nggih, untuk tawanan saka perang, awakmu teko ya. Mara engko tak kei. Ya, iki sebagai apa? Sebagai Kanjeng Nabi mbales kebaikane Abul Haisam niku. Mara engko tak kei. Oh nggih Kanjeng Nabi. Akhire nggih Kanjeng Nabi setelah niku waktu gang berapa lama ngoten Kanjeng Nabi angsal 2 budak. Ya.
angsal 2 budak. Terus badhe niku nggih akhirnya Abu Haisam nggih mara ngertos nek Kanjeng Nabi entuk budak. Ya, Abu Haisam mara. Mara kemudian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanjang teng Abu Haisam. Iki ana loro, awakmu monggo pilihan. Ya, pilih antara loro iki terserah sampean. Terus badhe niku Abu Haisam niki luar biasanya Abu Haisam. Terus akhlaknya kudu ngeten. Ya, kita akhlak santri, akhlak kepada guru kita iki nek saged nggih ngoten. Terus napa? Abu Haisam dikon milih niku tiangnya mboten langsung milih mboten, tapi ya Rasulullah ikhtarli jenengan pilih kemawon. Sak pawehe jenengan mawon. Ya jenengan pilih ke sing pundi sing sae kagem kula mboten saged milih. Ya pilih kemawon ya Rasulullah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan innal mustasyar mu'taman. Iki ana hadis penting niki. Wong sing dijaluki musyawarah, ya sing dijaluki nasihat, iku mu'taman, kudune amanah. Napa kudune? Amanah. Nek ana kancane sampean ya ameh lapo musyawarah ning sampean, njaluk pendapate sampean, iki innal mustasyara mu'taman. Sampeyan kudu amanah. Ya jelasno iki sisi positif piye, sisi negatif piye. Ya aja sampe ana nutup-nutupi ngoten ampun. Ya iku ngoten. Lah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dijaluki musyawarah. Artinya Kanjeng Nabi disuwun ken milihke. Ya antarane 2 budak niku wau kagem Abul Haisam. Akhirnya Kanjeng Nabi ngendikan innal mustasyara mu'taman. Sungguh orang sing dimintai musyawarah, dimintai pendapat iki mu'taman. Ya kudu amanah, aja sampai gak amanah. Akhirnya Kanjeng Nabi milihaken ya, iki lho pilih iki go mulai iki. Nah, kenapa? Fa inni ra'aitu yusolli. Kenapa kok iki? Soalnya aku ngerti wong iki salat. Wes iki go iki. Lah ning kene iki ana dalil bahwa wong kok dijaluki musyawarah, nggih, antara milih A atau milih B. Ya. Aja cuman iki lho pilih A ya, terus baru gak nyebutno sebabe aja sampe malah bingung kok. Lah apa kok kudu milih A? Ya. Kenapa kok gak milih B? Ya. Lah iki Kanjeng Nabi ngoten, ben Abu Haisam niki mboten bingung, nggih. Ben mboten ana keraguan, lha kok milih iki, ya. Kanjeng Nabi nggih nyebutno sebabe. Ya, iki lho iki pilih iki. Iki ae apik. Kenapa kok apik? Soale iki salat. Ya, sampeyan nek dijaluki tulung, jaluki pendapat wong ya. Iki ke kanan apa kiri? Ke kanan ae. Aja langsung meneng ae tok. Dudono, kenapa ke kanan? Ya soalnya ana faktor ngene. Jadi sebabnya perlu disebutke. Paham ya? Niku. Fa ini ra'aituhu yusolli wastausi bihi ma'rufa. Ya, aku ngerti wong iki salat iki. Wis gawonen kono. Terus iki dilakukan sing apik ya. Diperlakukan sing apik. Budak niki tolong dilakukan sing apik. Ya aku ngasihati awakmu, tolong dilakokne sing apik. Diperlakukan sing apik. Akhire Abu Haisam niki mantuk nggo budak. Ya, terus bariku ngabari ning sing wedok. Bu niki alhamdulillah entuk budak kok kene Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, iki dipilihno Kanjeng Nabi soalnya budak niki salat. Ya. Lah Kanjeng Nabi meseni kula ken nglakoni sing apik kagem budak niki. Terus badhe niku niki luar biasa nih garwane Abul Haisam nggih. Iki garwane Abul Haisam luar biasa. Lho Pak, sampean dikon berbuat apik ning wong iki dening Kanjeng Nabi nggih ra? Nggih, dikon berbuat apik. Ya, ma anta bibalighin haqqa ma qala fihi Nabi sallallahu alaihi wasallam illa bi an tu'tiqah. Jenengan iki mboten saged nglampahi nggih mencapai saged berbuat baik terhadap tiang niki sebagaimana pesan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kecuali nek jenengan merdekake. Jenengan pengen berbuat baik nggih berbuat. Iya merdekakno. Merdekake mawon, Pak. Terus ben mboten dadi budak jenengan merdekake mawon.
Iki luar biasane Abul Haisam. Oh ngono ya, Dik. Nggih, Mas. Terus jawabane Abul Haisam, ya wis iki merdeka. Nang awakmu merdeka wis. Wis dimerdekakno. Langsung. Bareng Kanjeng Nabi mireng kisahnya ya Abul Haisam mbek garwane niki. Ya, yang mana sing perempuan iki ngekon Abul Haisam kon merdekake. Kanjeng Nabi ku seneng remen. Tok cerita niku remen. Akhirnya komentare Kanjeng Nabi, innallaha lam yab'ats nabiyyan wala khalifatan illa walahu bitonatan. Bitonatun ta'muruhu bil ma'ruf wa tanhahu 'anil munkar wa bitonatun la ta'luhu khabala. Gusti Allah, niki komentare Kanjeng Nabi ya, Gusti Allah tidak mengutus seorang nabi, juga tidak mengutus seorang khalifah. Ya yo kita juga iki masuk ning kene iki. Kecuali dua orang dalam. Bitonah niku arti bitonah nggih. Dalam bahasa Arab bitonah niku artinya pakaian jero. Napa pakaian jero. Lah sing dimaksud ning kene orang dalam ya, orang dalam, orang terdekat sing ngerti rahasia-rahasiane. Nggih. Ya misal santri deket utawa misal ya bojo nggih, utawa misal anak iki jenenge bitonah. Lah, dawuh Kanjeng Nabi, Gusti Allah tidak ngutus seorang nabi juga seorang khalifah kecuali duwe dua bitonah, duwe orang dekat, dua orang dekat. Ya, sing pertama apa? Orang dekat sing apik, yaiku ta'muruhu bil ma'ruf. Ya, sing gelem memerintahkan kebaikan, melarang keburukan. Terus yang kedua, acuh tak acuh, angger mbuh. Ya, jadi ya ora gelem merintah sing apik, ora gelem nglarang sing elek. Wis utawa menengae nek dilakoni nglakoni keelekan niku dijarno, ora dielingno. Ya, iki bitonah su. Lah, iki mau nyontohno kaya mau. Nggih, iki ngomentari sapa garwane Abul Haisam. Abul Haisam niku adalah bitonahnya ya, atau garwane Abul Haisam niku adalah bitonahe atau orang terdekatnya Abul Haisam. Bareng tok cerita Kanjeng Nabi nggih, ngomentari saya budak niki iki salat iki. Tolong dilakoni sing apik ya, perlakukan yang baik terhadap. Akhirnya napa perintah? Pak merdekakno, Pak, merdekakno. Nah iki bitonah apik niki. Lah saya kudune. Nah iki kita ya kudu ngati-ngati, nggih. Awak dhewe kudu ngati-ngati. Ya aja sampai ya duwe bitonah atau orang dekat sing mboten sae. Ya, orang dekat mboten sae, misal penghasut. Ayo nglakoni ngono. Ya. Padahal iku perkara sing elek. Kan kathah nggih, kathah kados ngoten. Pejabat utawa ya bahkan ulama ya ngono kadang nggih. Napa duwe bojo, bojone gak genah. Padahal sing lanang iki genah iki. Tapi sing wedok gak genah. Akhirnya kon-kon, "Lho Pak, ayo Pak korupsi Pak, duwe ben sugih, ayo awak dhewe sugih kapan Pak?" Lah iki kok ngene iki nemen iki aja sampe. Nggih. Ya, dadi sing lanang nggih, sampean sing dadi wong lanang niki kudu duwe bitonah sing apik. Lah sing wedok misal besok dadi ku yo dadi bitonah sing sae. Nggih. Artine aja sampe ngasuti ya bojone sampean sing lanang iku dengan perkara-perkara sing elek. Ya carane piye ya kaya iki contoh sing sae niki contoh sing sae ya kaya mau garwane Abul Haisam niku. Nggih. Pak merdekakno Pak iku Pak. Utawa contoh meneh Sayyidah Khadijah. Sayyidah Khadijah niki luar biasa. Ya Kanjeng Nabi nggih cobaane kuwatah nggih di awal-awal dapat wahyu. Sayyidah Khadijah niki luar biasa ndukung teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wis balikne. Terus Kanjeng Nabi ngendikan, Gusti Allah mboten ngutus seorang nabi juga seorang khalifah kecuali duwe dua bitonah. Duwe dua orang dalam sing ngerti rahasia-rahasiane. Ya, sing pertama bitonah sing apik. Ya, yaiku sing gelem merintah kebaikan, sing gelem nglarang kemungkaran. Sing kedua sing acuh sembuh wis. Ora tau ngelingno sama sekali. Ya. Lah niki dawuh Kanjeng Nabi wa mayyuqa bitonatasu faqat wuqi. Kapan ana wong kok dijogo dening Gusti Allah ya duwe bitonah elek. Nggih,
maka faqat wuqi wong iki berarti wis dijogo dening Gusti Allah dari perkara sing elek. Nggih. Ya karena iki mau dados saking hadis niki wa mayyuqa bitonata su faqat wuqi iki nunjukno kadang ana wong apik tapi gara-gara di sekelilinge niki wong elek ya ngasuti akhirnya ya melok katutan elek. Nah dawuh Kanjeng Nabi kapan ana wong kok dijogo sangka perkara bitona sing elek nggih sangka wong jero sing elek maka wong iki telah dijogo dening Gusti Allah sangka perkara sing elek nggih. Ya nek teng pepatah wong Arab niku ya as-sahib sahib ya kanca iku ngeret. Sampai sisi. Wabihi qala haddatsana Umar bin Ismail ibni Mujalid ibni Sa'id qala haddatsani Abi an Bayan ibni Bishr an Qais ibni Abi Hazim qala sami'tu Sa'ad bin Abi Waqqas yaqulu inni la awwalu rajulin aharaqa daman fi sabilillahi azza wa jalla wa inni la awwalu rajulin rama bi sahmin fi sabilillahi laqad ra'aituni aghzu fil isabati min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam min ashabi Muhammadin alaihi salatu wassalamu ma na'kulu illa waraqash syajari wal hublati hatta taqarrahat ashdaquna wa inna ahadana la yad'u kama tad'u syatu wal ba'iru wa asbahat banu asadin yu'azzirunani fid din laqad khibtu wa khasirtu idan wa dhalla amali. Niki wonten sahabat jenenge Sa'ad bin Abi Waqqas. Nggih, Sa'ad bin Abi Waqqas. Niki termasuk sahabat sing awal-awal masuk Islam. Niki termasuk as-sabiqunal awwalun. Niki sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Beliau ngendikan, aku iki lho, inni la awwalu rajulin ahara qadaman fi sabilillah azza wa jalla. Aku iki lho wong sing pertama sing ngalirno darah ning critane Islam, ning sejarah Islam. Ya, awal muncul napa Kanjeng Nabi diutus dadi nabi, awal ana Islam niku wau nggih wong sing pertama kali ngucurno getih fisabilillah iki aku. Yaiku sapa mau? Sa'ad bin Abi Waqqas. Ceritane dulu ya Sa'ad bin Abi Waqqas dan beberapa sahabat ya iki pas isine Mekah ya, pas isine Mekah lagi do kumpul. Terus batune ku wonten wong musyrik nggih. Wong musyrik niki do ngelek-ngelek. Bolone Muhammad terus pokoke ngelek-ngelek ngoten lah. Akhire sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas niki gak terima. Terus bakdo niku ya jak gelutan ya akhire ya nglukai nggih salah setunggal wong kafir Quraisy niku terus akhirnya keluar darah. Nah, makanya beliau niki adalah orang yang pertama kali yang ngalirno darah ning sejarah Islam. Niku sapa mau? Sa'ad bin Abi Waqqas. Nah, begitu pula wa inni la awwalu rajulin rama bisahmin fi sabilillah. Panah nggih, panah. Nah, iki beliau nggih cerita, aku iki wong sing pertama kali, nggih. Aku iki wong sing pertama kali nglempar panah. Ya, ning fi sabilillah. Itu pas perang awal-awal perang niku ya sing pertama kali nggawa panah niku sapa mau? Sa'ad bin Abi Waqqas. Artinya iki nunjukno nek beliau bener-bener as-sabiqunal awwalun. Ya di antara sahabat-sahabat pertama sing ndereke Kanjeng Nabi sing iman teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus badan niku beliau cerita, aku iki mbiyen nate nggih kalih para sahabat-sahabate Kanjeng Nabi sing sanese niku pas perang kita ndak menemukan apa-apa untuk dimakan kecuali illa waraqash syajari wal hublati. Ya, ora ana sing iso dipangan kecuali godhong-godhongan. Ora nemune iku. Nggih. Kecuali napa godhong-godhongan terus badhe niku al-hubla. Al-hubla niku pohon sing gedhe sing ana ririne. Nah, iku sing iso dipangan kaya ngono kuwi. Makanan kok normale kurma kaya ngono gak ana iku. Ya anane godhong-godhongan. Ya kaya ngono ya ora ana gizine juga ya. Lah bahkan sampai nggih hatta taqarrahat ashdaquna sampai
Ya, nek godhong-godhongan itu kan rada atos nggih, rada atos. Ya, iku yo rada napa jenenge natoni. Ya, sehingga cangkeme atau mulute para sahabat niku wau nggih, tutuke para sahabat niku do apa? Do luka nggih. Do napa luka. Ya. Ya, iku mau saking ora nemu pakanan sing enak nggih, sing layak dipangan. Mangan godhong-godhongan. Wa inna ahadana la yadau kama yadau syatu wal bahir. Nah, lah godhong-godhongan kados ngoten kan koyo pakanane godhong-godhongan ngoten koyo pakanane wedhus, pakanane unta kan ngoten nggih. Ora ono gizine. Sehingga nek iku koyo wedhus unta. Niku kados ngoten, saking susahe ngoten nggih. Ya, padahal iku wong-wong jos niku. Tapi beliau ngendikan nanti di hadis-hadis berikutnya, ya untuk biyen susah-susah kayak ngono ku ono akeh ya. Iku kita ada 7 orang ya, ada 7 orang sing susah kayak ngoten ya. Nah, beliau terus komentar, itu dulu kita susah, sekarang 7 orang iku dadi gubernur kabeh. Ya, ono sing gubernur kene. Wah, jadi ngilingi susah nduk biyen. Ya, nduk biyen susah, saiki sukses. Jadi gubernur. Ya, nanti ada hadisnya. Nah, iki beliau pengen nunjukno bahwa napa iki nduk biyen nggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih susah, ngoten nggih. Kehidupane napa susah. Saking susahe niku wau. Ya, para sahabat ya begitu pula Kanjeng Nabi ning perang niki kan ya Kanjeng Nabi derek juga. Ya, niki boten gadah napa sing didhahar kecuali namung godhong-godhongan ngoten. Iki beliau juga cerita bahwa napa kan mau beliau iku pengen nunjukno bahwa beliau iki termasuk as-sabiqunal awwalun. Aku iki wong sing pertama kali ngalirno darah. Pertama kali manah iki aku. Iku Sa'ad bin Abi Waqqas cerita ngoten. Tapi nggih Sa'ad bin Abi Waqqas niki nate dados gubernur, didadekno gubernur dening Kanjeng Nabi. Nah, gubernur adil beliau. Sa'ad bin Abi Waqqas gubernur adil. Sehingga napa? Sehingga ana wong saking Bani Asad. Nggih, ada beberapa orang saking Bani Asad niku memfitnah beliau. Memfitnah iku sangger ngomong ya bukan memfitnah ya, wis ngelek-ngelek ngoten lah. Ngelek-ngelek. Oh, Sa'ad bin Abi Waqqas layuh sinus shalah. Salate gak apik. Ya. Ora iso salat iku. Ilmu agama ora iso iku. Nggih. Dadi ngelek-ngelek kados ngoten. Padahal Sa'ad bin Abi Waqqas termasuk orang orang awal as-sabiqunal awalun sing ndereki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya ya janjane ya ngalim temenan beliau. Ya ngalim temenan, tapi ya ngono iku mau kapan ana rakyat ora seneng ngapian pemimpin sing adil nggih ngelek-ngelek ngoten nggih, ngelek-ngelek. Wa asbahat banu asadin yu'azzirunani fiddin. Jadi ya goro-goro gak seneng ambek aku, Banu Asad niki do ngelek-ngelek aku ning agama aku. Laqad khibtu wa khasirtu idzan wa dhalla amali. Yo nek pancen aku ora iso salat aku bodoh, yo aku rugi temenan iki. Yo sesat temenan amalku iki. Ya. Tapi kan tidak seperti yang dituduhkan oleh mereka. Ya, beliau salat nggih sae, nggih ilmu agama niki sae. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.